Monggo. Salam jumpa KMB Gedruk Seragen untuk kota Semarang sing tercinta Mbak Matur Susangit. Dok, Sel. Dalam Mas Agus. Edisi Mas Bambang comeback. Oh iya. Melu neh. Bukan Mas Bambang Yuda. Udu Bambang Yuda. Wayang wengi janji mesra wis suwes. Banyu kang tumetes dadi sesinggonku nangis. Wong sing tak tresnani
tega ninggalake aku suwung jroning batinku yen durung gandeng sliramu Pak Mul, Pak Matur suwun Pak Marno Geget kalbu rasakan tak ampet ngegawe leredet aku lewat tambang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang nguyang rina wengi penak ya Nduk sae Mas seneng aku Nduk lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnoku mring sliramu takkan pernah hilang apa lali apa pancen wis ra ngerti sak tenane aku mantan solo ya ngenteni balini indah manis semu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku Kendi sound sistemnya apa Nduk? WS Ya video syutingnya Adi Jaya soan daleme dalamnya Bapak Semarang Bapak Marno Bapak mana? wayah wengi hutan krimis rahu wis suwis banyu kang tumetes dadi sing singgonku nangis dek sela sing tak tresnani Dawa men tega ninggalake aku suwung jroning batinku Nduk yen durung nyanding siramu sumilire angin tansah dedet kalbu rasakan tak ampet gawe leredet aku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang uyang rina wengi apa Nduk? Lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang cintaku kepadamu takkan pernah hilang apa lali apa pancen ngerti sak tenane aku mantan sesat ngenteni balini indah manis semu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku Sewa Dewi Hah? tembang kangen wis diaturke Masya Allah
di depan kita banyak ibu-ibu. Sari Josis Gedruk itu.
rasa seneng sing tanpa upama ya nduk Uji. Iya, Mas. Lagune katur sapa, Nduk? Atur. Enggak sakit seragen. Ya. Oke, baik. Saben ku nyawang fotomu rasa kangenku marang sliramu biyen ate andom tresno bebarengan ning kedung ombak. Saiki adoh papane kabar kepiye wartane aku tansah hantu-hantu muga liya pinep bisa kamu. Pancen kudu tak akoni yen to tresno tak kudu duweni apa rasa jroning ati nanging kudu tak Vita ki jos jis. panyuwunku mring sliramu rengokno tangising ati iki lewat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning ati. Biar langsung Adijaya Multimedia KMB Campur Sari. Sane WS Pro Audio. Ya. Daleme sapa, Nduk? Daleme sapa? Nah, Gone Pak Marno. Pak Marno nggih. Saben ku nyawang fotomu Rasa kangen. kangenku marang sliramu biyen ate andom tresno bebarengan ning kadung
Nduk ya. Nggih. Rasa kangene awak dhewe. Faris. Nggih monggo bola kanca wonten Wonogiri Sragen. Enggak Pak, ingkang saking mentah mbok bilih kersa Aduh. Ayo. sumuk-sumuk Pak. Ayo. Yo. Nangis sakjroning atiku. Nalika sliramu apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa muga ngaduk play-play sithik. Tak suwun monggo Pak Ning ya. Atau nono Indo nono Atanteni Ing buku ing tresno Kalung nangka bebasane Mung katon katon sliramu wae. Nek kene yo ya Mas ya. Orang nganggo HE Mas. Aja lali paweringku. Uga mono AMB nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. tak suwun rina langgeni. Muga-muga Gusti sok anggonmu bali bisa kumpul kaya doe muni.
Matur nuwun monggo Mas Agus. Panandang. Bu, nyanyi dulu sama Mbak An monggo. Mboten apa-apa monggo. Monggo. Gen seneng, gen sehat. Kok Bu, mboten apa-apa. Monggo Bu RT. Bu RT loh. Bu RT lho. Monggo Bu. Mboten apa-apa, los. Mboten napa-napa Bu. Ayo. Era 2018. 2000 piro iki Mas? Iya. Sik ngelingan ayo Mas. Iya. Tak seteli wae. Ayo. Lawas-lawas. Lawas-lawas. Iya betul. Ayo pas Iki kaset lawas lho, Duk. Oh, lawas banget. Lo mantar KMB ya, Duk. Semarang Kota Atlas, Duk. Tapi rasanya seragenan loh Mas. Iya, memang iya. Oh, ya ini seragen anaknya. Tamu Sragen. Sopo sing kuat nglakoni lelakon kang tak sandang rino lawan wengi babar pisan aku ora ngerti batinmu ranggraito jebul nyimpen wadindo ayo tujune kanggo larang kowe wes mbok anggap bakal jamu pinggir dalan gede bebasane kaya betet sewu ocehane rati Bapak anggota Linmas, terima kasih. Sehat ya Pak. Semangat tugasnya. Pokoknya awan ini kudu los. Oke. Tugasnya apa Pak Rino? Oke yo. Monggo Pak. Dwi. Iya Mas. Jogetnya kan Dok? Pun iki. Ora ketok ta. Kentuk-kentuk.
Sapa sing kuat nglakoni lelakon sing tak sandang rino lawan wengi babar pisan aku ora ngerti batinmu ranggraito jebul nyimpen wati Bu Sutine lagi ngoten Bu. Bako jamu pinggir dalan gedhe ojane kaya betet jamu ojane rati kateake luar biasa nduk lagune Panandang. Kale goyang Mbak Kakung. Pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Alah Semarang mriki lho Pak. dengaren tindak wae ora numpak taksi dewean apa ora wedi anggon panyono gelem Pade pindah Sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal awan-awan lunga blonjo no pasar pae prawan rondo kanggoku ya mesti Neng Semarang Mas tuku celeng napa anting-anting kula randas nagyan rondo dijamin komplit ora apa-apa
Sami-sami nggih. Matur suwun. MC Los kok ya. Aku cek. Yo golek kesusu to. Aku semangat lho nduk sore iki. Nggo cek sing apik to iki. Ngene lho. Nah. Tanganmu kasap menyapu. Esok awan neng omah wis ora krasan. Keluyuran anggone sing tak sayang. Mubeng ketok iso Mas iki. Ayo nyanyi sih. Nggonku goleki iso ora? Iso iso. Oh. Esok awan nganti bengi. Yo suwun mbok aja ngece modang kuning agawe pikirku koming madang seret ireng tak sawang katon manis bebo bunga yen aku jejer slirane WS Audio DJ Production. yo yo pimpinane Mas Salib Mas Salib. Sing putih melulu. kaya bose KMP kulit tuntane padha Apa ya? esok awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggone sing tak sayang mubeng mider anggonku goleki monggo Bu we ora krasa esuk awan nganti bengi suwun kok aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang katon manis bebo bunga yen aku jejer slirane Alhamdulillah. Sampun Pak Ras. Sampun nih Pak. Aku totalitas ya Pak. Lagune sagenan no.
bagus lomo nyah nyoh Nyang ya Mas. Calcul. calcul dasdes satset oke yo Pak Marno. Seragenan menika Pak. Pak Men juragane mentong nanti Bang kene wong ayu sing tak tresnani ayo Pak nyanyi Monggo Pak. ayo Pak Ngerti, Pak. rino Pak wengi Men. Iya Pak Men. mung tansah tak impi Monggo mriki Pak. aku ora bakal lali mung sliramu dek pepujane ngati Nadyan sepisan ketemu angin gede ngerasa tresnaku rina wengi tansah ngarep-arep sekapan balimu sliramu sing tak tresno garwane wong kono apa ya aku wis dapat tresno nduk nanging atiku mbok gawe lara ya Mbak maam dulu ya maam yang banyak monggo makan dulu ya makan Oke. dulu habis Mbak, makan nanti nyanyi ya ini temannya Mas Manten dari Kok terus? maju no apa tamu kehormatan nggih dipun kedapi Mbak Bu monggo dirahapi sak kepareng Lah, maju meneh no wes Mbak Ayu jangan pulang dulu di situ dulu karena kecantikan wajahmu adalah penyemangat bagi kami saudari ini apa ora iya ayo iya kiri yuk neng opo sliramu teko ninggal aku kaya tanpa asa Aden Gustiku loyo wong ngapura Kru Adijaya semangat nih nyambut gawe ini kudu tekad ya kudu los nah. Bosnya Adijaya terima kasih Mas Alepo luar biasa Sing putih ngono ya ta. los WS kru terima kasih Mas Sontrot nanti mau oke Mas Agus dek duwi sing tak tresnani rena wengi mung tansah tak impi aku ora bakal lali mung sliramu pepujane ngati lan kok dorong angel to. Senajan sepisan ketemu nanging gede rasa tresnaku rina wengi tansah nunggu
hatiku karang-karang Yo nyuwun ngapura. matur suwun Dek Dwi Nurjanah. Amin. Oh, Bu.
Erap 2017 ditokke neh. Wah, ora sida ya. Dina Minggu kowe ngajak nang tawang mangu nganti lingsir sengene ana kene mana di mana monggo janjine jaring alesane oh iya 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 Josis ya Bu. Janjane kowe nang ngendi kelakatmu sajen sesarengan KMP Gedruk Sragen Adijaya Multimedia WS Audio Production ya. Sewantelipun Mas Maro banget ayu Semarang, terima kasih matur suwun. Monggo. Ayo Pak joget ya Ibu. Bengawan Solo SMS Rambales tak telepon lali janjine alasane kandhane ala yung ala yung kadung dandan kowe ora teko janjane kowe ngendi
sembah nuwun sehat panjang umur awet leh momong anak putu alhamdulillah hirobil alamin ya luar biasa nggih.